Selamat pagi Mas. Selamat pagi. Piye iki nyapa iki acarane iki? Acarane iki saiki aku ngelusi bayem. Ngelusi bayem kanggo saloke ya tinggi masak dhewe, engko saloke ya digawa nganu Yang pasar. goyang pasar. Dadi yo apa jenenge arang kading ki yo Usaha. usaha nyayur ning lek pas enek sayur sing ning omah normal. Maksudnya saya enek sayur sing ning omah ki nganu sing ning Tegal iki mangki sayure iki mang tumbuh dengan sehat-sehat kaya iki lho. Nah, delok. So seger seger sayure iki. Beretas lek mau golek. Montas lek golek iki saiki dilusi bene godhonge ra rusak. Soale lek godhonge rusak lek sik tasan ngene iki lek disayur iki mangi rasane malah enggak iso enak lho lek rumangsaku iki. Mek pirang iket iki mek iki? Yo iki sementara iki sekitaran 4 iket iki. Wah nang mburi cek akeh iki. Nang mburi sik akeh. Wah, bah. Sugih lho sampean iki kok. Ya alhamdulillah kok iso mugih sik anu maksudnya ya wis berpenghasilan wis kena nggih tambah-tambah apa jenenge liyane ngono lho. Kabar-kabar lho iki golek payu ya. Wis tok. Panggah tak kabari engko sir model piye utawa sir gaya agenda piye ready panggan. Beh. Panggah tak ready kan. Bolo yang dulunya pengusaha lain sekarang acarane lain-lain. Sama berarti acarane akeh Mas ya. Ya kayak pengacara Mas, pengangguran banyak acara ya ngene iki. Iki lho. Adalah Pengangguran banyak acara wis kaya aku ngene iki lho. Banyak inspirasi. Heeh. Nah, Bolo ini patut ditiru dan dicontoh. Bolo ini adalah anak muda sukses. Kalau malam usahanya beda, kalau pagi hari usahane yo beda-beda. Lho. Kok sore acarane apa berarti Mas? Ganti neh. Nanti sore acaranya ganti lagi. Nanti sore ganti. Setelah ini siang ini juga sudah ganti sebenarnya. Setelah ini sudah ganti acara lagi. Nah, rencanaan setelah ini rutenya mau ke kota. Wah, nang kota barang. Kota Blitar ya, karena ada apa? Tadi pagi-pagi jam kurang lebih jam 6, belum ada jam 6 itu sudah ada yang inbox atau yang chat, Mas itu barangnya masih ada no. Tak balas ada no. Terus mau minta berapa Mas harganya? Harganya saya kan nggak tahu harganya lah, itu tak bilangin gini, yes kalau mau barangnya atau minat coba ditawar saja, siapa tahu cocok, akan gitu. Maksudnya barang itu kan punya aki bekas tuh teman-teman ya, punya aki bekas. Iku kemarin iku nggak tak posting, cuma tak tempelkan di komentar lah. Itu ternyata ada yang ngechat itu. Terus tadi ini juga apa namanya? Iki loh. Petong rego. Lah petong rego ning kono mang kok regane kok wendek men ngono. Terus akhire nganu apa jenenge kuwi tak omongi lek gelem rada munggah ya ora apa-apa, tapi lek panggah sakmono aku ya wegah. Lah do kono do kene lho nyang kota ibarate mekur sak dirgo sekian lah. Lah iki mung tinggi perjalanan ya enggak nutut lho bolo. Ini ya wis iki mangke lek sing terakhir chat iki mang lek gelem nambahi ya tak budali, lek ora gelem ya wis mek gur ngono. Wah, berarti seharian ini nanti full acara Mas ya. Ya, seharian ini full acara. Yo kalau full acara sih sebenarnya enggak terlalu full. Cuma karena terlihatan full itu kan waktune iki mang didom, piye dibagi-bagi ngene lho. Waktune iki didom. Dadine ya wis ampre iki mang kabeh cukup. Terus bene apa jenenge? Ben apa kuwi? Wis bene Keduman kabeh. Keduman kabeh lho. Iki bojone sampean wis mak dumirung iki, Mang. Iki mang lek ngedumi sendiri ini tak dumi. Oh lah. Tak dumi. Engko berarti didumi neh. Engko didumi neh. Peh. Ya ngono kuwi lho. Iki kan bar iki saurunge kuwi engko lek deal kan ya iki sik. Iki engko bayem iki mang digo nyang pasar ya to.
yang pasar sik, iki sing enek sing sakmene dhisik iki mang. Soale sing ning mburi masih urung tak go kabeh iki. Engko sing ning mburi diambil neh arek nggawa yang pasar. Wis, Oke. ngono. Oh ya wis Mas ya lek ngono. Oh, yes, cukup sakmono sik bola ya. Engko dilanjut kapan-kapan pas enek wektu neh engko dilanjut neh. Oke.